weton legi tak mulai dari Senin minggu baik saka minggu legi kuwi mau tiba apa Pakde? Minggu legi 5 10 tiba pati. Nah, apa yang dikatakan simbah-simbah di Kimbien tentang tiba pati? Kembali tak aturke sing jenenge simbah-simbah mbiyen ki mau ana sing mengatakan yen tiba pati kuwi mau ketika perjodohan, rezeki. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Yes, ora krasa tiba-tiba wis meh akhir pekan meneh. Wis meh prei meneh. Ya, ditengkas Januari entek mlebu Februari. Bar kuwi boto, bar kuwi opo-opo, tiba-tiba wis entek wektune ganti tahun. Ya, begitulah kehidupan. Ya, untuk menemanimu akhir pekan iki, saiki arep tak bahas sedikit tentang weton legi tiba opo. Nah, weton legi kuwi tiba opo? Pancen yo sadurunge aku disclaimer sih. Aku paling sengit yo angger maca komentar. Aku ora percaya karo weton. Buat apa percaya weton? Rezeki sing ngatur Gusti Allah. Yo sak karepmu, percaya karepmu, ora karepmu, kudu urusanku. Aku ki mau sekedar memberikan sebuah kegambaran bahwa biyen iki kalau ngene iki lho yang dilakukan oleh simbah-simbah dhewe biyen. Lehure dhewe biyen. Dadi nek kowe ora percaya, ya untuk sing komentar percaya, rasa disawang video bakon. Iki kanggo sing seneng-seneng bae. Percaya ora percaya itu adalah hakmu. Dadi sing sedo pengen delok, monggo ndelok. Sing ora pengen delok, skip. Gampang wae. Ya, weton legi. Akeh para waskita, akeh wong-wong sing duwe keluwihan yang mengatakan bahwa tahun iki tibane tiba bejo untuk legi dan pon. Nah, mulanya si pertama kita buka pon, sing kedua legi. Kembali iki ming saka itung-itungane primbon. Itung-itungane cara mbiyen saka ilmu titen. Dadi yen ora cocok, ora matuk, tok anggap ora bener, ora sambok ikuti. Tapi ini menjadi sebuah inspirasi, menjadi sebuah hal baru yang bisa engkau ambil manfaatnya, jebon. Ya, langsung weton legi tak mulai dari Senin minggu baik. Saka minggu legi kuwi mau tiba apa Pakde? Minggu legi 5 10 tiba pati. Nah, apa yang dikatakan simbah-simbah di Kimbien tentang tiba pati? Kembali tak aturke sing jenenge simbah-simbah mbiyen ki mau ana sing mengatakan yen tiba pati kuwi mau ketika perjodohan, rezeki bakal ana sing kepaten kesripahan. Nek aku yo ibaratnya uang sing lahir di zaman saiki yo, aku ora sarujuk. Mergo apa? Ya mergo saben wong urip kuwi entah itu berpasang-pasangan ataupun sendirian ataupun jomblo ataupun wis ditinggal raono sing single ya mesti akan ditinggal mati karo sapa wae. Ini adalah sebuah keniscayaan yang tidak bisa tidak. Jadi tiba pati iki diartikan bahwa sebelum engkau mencapai kesuksesan yang luar biasa, sebelum kamu yang gesangku kecekel tanganmu, uripmu bakal digawe sak ngisor-ngisore, digawe zero, bakal digawe minus ngantek ibaratnya koyo kepaten rezeki, kepaten harga diri, kepaten kehormatan, kepaten hal-hal si apa-apa ini berarti dinolkan. Bukan berarti kowe mati, kowe tinggal sripah, atau ketika kowe ketemu jodoh iki dengan motor yang berbeda tipe pati kowe mati. Ora kaya ngono kuwi konsepe. Iki nek menurutku lho, tapi ya menurut sesepuh liya ora apa-apa. Tapi yen aku mengamini
percaya bahwa sing disebut pati ki mau ada pati sebelum engkau mencapai puncak karirmu, puncak rezekimu, puncak kemuliaan kisahmu, kowe ngalami suatu sing rekoso banget, sing luar biasa banget, nganti ibaratnya bisa dikatakan kepaten. Bukan kepaten pencet nyawa, tapi kepaten dalam artian bener-bener dienolkan. Semoga mau kita wis dengarkan gini ya. Yang berikutnya Senin Legi. Nah, Senin Legi kuwi 435 sehingga putih songo kuwi. Senin Legi kuwi tiba loro. Ah, tiba loro. Apa kuwi tiba loro? Tiba loro ki padha karo tiba pati. Itu hanya kiasan harafiah. Itu hanya kiasan, ojo mbok artikan sing do tiba loro kuwi njuk tuwane loro. Bahkan ono sik DM aku pade berarti aku tuwane iso kena kanker pade. Aku tuwane iso kena stroke pade. Ora kaya ngono konsepnya. Ya, sing jenenge wong Jawa kuwi pancen wong sing penuh dengan apa jenenge perumpamaan-perumpamaan halus. Sing jenenge tiba loro kuwi meh padha karo tiba pati. Bahwa bedanya adalah ketika engkau sebelum mencapai kejayaan, tiba loro kuwi mau apa? Kowe rekoso banget secara lahir batin, secara ekonomi, keadaan sosial dan sebagainya ki loro banget. Nah, mulane dikatakan tiba loro. Ya wis ya apa gagal, atimu murat-marit, cintamu murat-marit, cobaan ugal-ugalan rakan-rakan kuwi tiba loro. Ya, sebelum engkau mencapai puncak kemuliaan kesan. Tadi tak balik ini sing don duwe tipe pati kalau tipe loro mau ini hanya kiasan. Dan sekali lagi ini hanya merupakan proses. Nek coro-corone yo, coro-corone tujuanmu kuwi mau adalah suatu tempat A. Ini proses melaku terus. Nah, engkau pada sampai zona-zona tertentu, tipe pati, tipe loro ucul, luruh, digantikan apa? Mudah sampai pada akhirnya pada tujuanmu kemuliaan kesan. Jadi betapa bodohnya, betapa oonnya ketika orang sedang melewati proses njur mandek, melewati proses yang loro banget mau njur berhenti, menyerah kalah, angkat tangan, ngibarke gendera putih. Kuwi jenenge tolil ojo. Tetap melaku, nikmati prosesnya. Kalau banget pade sing nyontoke gampang, pancene bener. Ngomong ki pancen gampang, tapi yo ingat bahwa tujuan hidupmu adalah kemuliaan kesan. Ikuti saja prosesnya dengan baik, ikhlas, sabar, tetap ada harapan, yakin. Tanpa itu ya wis apa yang tok lakoni saiki yo mau bakal sebatas itu sampai tekanan pati, sampai meninggal dunia yo ora berubah-ubah. Tapi kan awakmu ono merasa ikhlas menjalani proses ini, duwe harapan, duwe yakin iso aku melewati ini. Delok semesta iki ora iso ngapusi, semesta iki ora goro, semesta punya algoritma, punya lompatan-lompatan tersendiri. Carane piye pade? Rasa ngeri carane, rasa berpikir kepiye carane. Sing penting percaya wae bahwa semesta akan memberikan yang terbaik dengan takdirmu itu. Wes lanjut. Selasa Legi 358 tibane tiba donya atau tiba gedong. Nah, Selasa Legi pancen gawe cilik uripe kepenak walaupun sederhana. Apa-apa iso keturutan, apa-apa iso kamukten, apa-apa kajen keringan diwelasi karo banyak orang. Wong sing tiba donya kuwi mau pancen gampang menarik energi kehartaan, energi hoki, energi keberuntungan, dan energi berkaitan dengan ibarat ya dan dalam penting kuwi energi emas sing ono kaitane karo raja brana, karo keduniawian. Wis tiba gedong atau tiba donya ki pancen keturutan kuwi Selasa Legi. Dadi yang saiki awakmu tipe Selasa Legi, tipe gedong, tipe donya, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Carane piye? Carane tetap menjadi versi terbaikmu. Ojo takabur, ojo sombong, ojo jumawa, tetap berbagi berkah karo wong liya. Ben ngopo? Ben donyamu,
ben gedhongmu iku tambah suwe tambah murep makan terkantar. Ben kuwi pesen. Rebo legi, rebo 7 legi 5 12 tipone lungguh. Nah, wis tak aturke kaya ning pon kae bejomu sing tipe lungguh. Pancen dilenggahke karo semesta karo sing gawe urip kepenak dan sarepena. Dan kemudian yang paling penting adalah ketika di masa-masa tua anane mung sarwa lungguh, dalam artian lungguh kepenak rajuk lungguh ning kursi ora. Lungguh dalam artian ki atimu menep, jiwamu tenang, ekonomimu mapan, anak-anakmu genah, semua kondisi keadaan sangat-sangat terkendali dengan baik. Wes tipe lungguh. Mesti yang sing komentar meneh. Pade aku tipe lungguh nyatane uripku ya ora lungguh-lungguh. Yo kandian yo. Kabeh ki ana prosese. Kabeh itu sebuah perjalanan. Ora njuk kabeh tipe lungguh sekali bayi ceprot langsung lungguh kepenak. Ora. Ana sing langsung kepenak. Ana sing nganggo proses sedikit. Ana sing proses dawa, ana sing dawa banget. Tapi apa endinge padha tipe lungguh. Nah, kuwi lho hebate wong Jawa bahwa daur kehidupan itu langsung setahun 2 tahun bahkan zaman biyen ke umur ki sampai 100 piro tahun simbah-simbah dhewe ngemake lho ramin 1 generasi lho iso generasi pertama 2 3 dan seterusnya bayang kaya ngono. Nah aku kenapa kok tertarik ngomong ke weton ya iki tinggane leluhur ora kok aku ngajari kowe musyrik ora kok aku ngajari kowe iki ben percaya weton tanpa percaya liyane ninggal ke syariatmu ora ya ini menjadi sebuah wacana ben hatimu ben wawasanmu tambah suci ngono lanjut Kamis legi 85 tiba gedhong tiba donya padha karo sing Selasa legi tiba gedhong tiba donya ora bakal ini ya selalu bersyukur sing tiba donya tiba gedhong tetap menjadi versi legi yang terbaik ojo udel ojo mleki ojo sambat tanganmu ojo cengkre ojo pinginan barangnya uang ojo tangan sing awal ngedolke sesuatu untuk orang-orang yang membutuhkan calcul wae ben ngopo ben tipe dunya lan tipe gedhong tambah murup menyala-nyala ngono berikutnya nah iki sing duwe weton istimewa legi apa jemuah 6 legi 5 11 tipone tipe Sri apa sing disebut tipe sih kaya tak atur kimpian kae wong sing tipe sih kok pancen bejane gede makmure gede diregani dikepateni disayang-sayang walaupun hati kadang-kadang yang diremet-remet keadaan lagi percintaan yo diremet-remet keadaan tapi secara keseluruhan bejone gede banget ora bakal ngantek iri ngantek kekurangan ora bakal sing tipe Sri. Nah, tapi aja ngomong kene pade aku Sri, saya bisa dodol gorengan wae. Weh lah dalah. Ojo sambat sinau saiki bakul gorengan. Sopo ngerti setahun kemudian kowe duwe supermarket, kowe duwe pasar malam, kowe duwe mobil sing mewah. Kita tidak pernah tahu apa yang terjadi di generasi kita. Ojo kok mergo saiki mikir sing tok anggap sepele, tok anggap cilik, terus kemudian 1 tahun 2 tahun kowe arep ngono kuwi wae. Oh, berprasangkalah yang baik kepada semesta ben apa ben uripmu tambah umbul ke semesta yen awakmu berprasangka buruk pada semesta maka yang ada dalam benakmu itulah yang akan terjadi ngono carane sing berikutnya sing terakhir satu lagi itu tidak kalah istimewa karo semua lagi satu lagi 95 tipe 14 tipe ratu nah tau tak bahas tipe ratu apa wis tau ya tipe ratu itu pancen wong sing pancen ditakdirkan duit kelengahan dhuwur apa-apa kajen keringan apa-apa keturutan pancen derajat ratu sabdo pancen ratu apa dituruti wong akeh omongane dipercaya wong akeh dadi sing duwe tipe ratu bersyukurlah padha pesenku karo sing tipe Sri tipe gedhong tetap jadilah versi legimu yang terbaik ojo util sekali lagi ya nek ngantek aku krungu ana weton legi sing pokil sing util tak sontek irung
tak sentek ilmu tenan. Mergo apa? Wat legi aja ngantek kudil. Legi ku berkah gede, legi ku rezekine gede. Pancen bener cobaane gede nek bener cobaan berarti. Dadi lomo calculo rasa wedi karo semesta. Semesta ki ora bakal nek misalnya kowe calcu yo kowe melarat digawe kiri ora. Ingat peteng iki weton legi. Dadi calculo semesta bakal menggandakan balike berlipat-lipat. Nah, wis yo, saya lengkap kabeh do, saka Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, semua tekan Setu, wis tak bahas kabeh walaupun hanya sekilas, tapi bisa dukung siji. Wetonmu adalah weton legi. Weton kesayangan leluhur, weton sing istimewa, weton kemateri semesta, ya lintanging jagat. Dadi ojo wedi melarat, ojo wedi rekoso, ojo wedi nek diasorke wong mergo apa mergo pancen posisimu posisi istimewa. Ikhlasno. Ojo ukil, ojo udit, ojo medit, ojo owel. Nek ana sing butuh bantuan, cul rasa itu. Ya ana sing butuh bantuan kowe ra ndedit ya nganggo tenaga. Ra iso tenaga nganggo tunu paling ora ojo dadi watu sandungane liyan. Kuwi pesenku kanggo iki. Mergo lagi adalah kesayangane leluhur lan kesayangan semesta. Lagi adalah istimewa. Mulane ikhlaso dalam menjalani kehidupan. Wis ngono ya, akhir kata selamat berakhir pekan. Pokoknya tetap happy di tahun 2025 ini. Percaya wis rasa percaya karo pakon ning percaya karo sing gawe urip bahwa yo uripmu bakal dimulyake, uripmu bakal dikepenake. Sing penting jalani semuanya dengan ikhlas. Wis lagi sakmono wae, tetap cintaku padamu lagi, tetap semangat, ojo owel. Rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!